Josam brono wong urip ning alam donya jare apa cobane ning senadyan ta kapriye aja lali ngibadahe insyaallah ruta berambang saksen lima sregep sembahyang mlebu swarga Allahumma amin berambang saksen papat rasa sembahyang ya dilaknat dilaknat alhamdulillah manik man aja sambat piye aja sambat piye yen ketun salahe dewe wong urip pancen dicoba kudune eling waspada aja padha salah tampa kula sadermi ngelingno matur nuwun berumah megah bermobil mewah itu tujuan banyak manusia uang berlimpah pakaian indah itu tujuan banyak manusia makanan dan minuman yang serba lezat santapan yang selalu dicari rekreasi yang mahal serta memikat hiburan yang selalu dinikmati kabeh pengen niku tapi kadangkala justru kesenangan inilah yang melenakan sugih duwite akeh perusahaane gede pegawene pirang-pirang ya Allah kadang-kadang sholat wae telat ning kok masjid ra kewektu karo tangga gak sempat nyopo karo dulur gak sempat serawung enten apa mboten inilah mula pira-pira nikmat saking Gusti Allah manfaatkan dengan baik aja ninggalake ibadah dawuhipun Jeng Sunan Derajat ing salah setunggale pepalipitune jroning suka kelawan suka kudu tetep tansah eling lan waspada rindunya hatiku padamu kasih aku cinta apal kabeh kepadamu bersemilah dalam hatiku oh kasihku oh diri ham heye khodros ye dil mi magar चलते रहे चाहते के दिए तेरे लिए yo isane wis kuwi tok ya Allah kamilene sing nertahe dil kerar ho na jaye namido हमसे ज्यादा कहीं प्यार हो न जाए कहीं प्यार हो न जाए कहीं प्यार हो न जाए saking mania India nang omah barang nyeluk bojone ya India oh saiba oh saiba oh saiba oh saiba मिलेंगे तुमसे तो बताएंगे कि कितना प्यार है हमें मिलेंगे तुमसे तो बताएंगे कि कितना प्यार है हमें nadane ra padha salatullah salamullah ala taha Rasulillah
bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidilillah bi ahlil badri ya Allah. Wes ora barbar engko. Ada satu malaikat, tugasnya malaikat niki berdiri di sebelah pusarannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tugasnya malaikat niki namung setunggal tok, nggih menika nglaporaken sinten kemawon umatipun Kanjeng Nabi ingkang maos selawat. Dados malaikat niki punya pendengaran, bisa mendengar semua yang dibicarakan oleh semua makhluk di dunia. Ning senadyan to sing dirungone malaikat niki rena-rena, tapi sing dilaporne Kanjeng Nabi namung setunggal. Nggih menika perkawis selawat. Anggenipun laporan dhateng Kanjeng Nabi kados mekaten, ya Rasulullah, ya Muhammad, ada umatmu utawa ngeten, wahai Muhammad, ada fulan bin fulan. Ini bahasa Indonesianya kados ngaten. Nek cara alusé basa Jawa ora kados ngaten. Duh Kanjeng Nabi, enten umat panjenengan ingkang asma fulan bin fulan. Berarti nek fulan bin fulan niku disebutne jenenge tiyang sepuhipun. Upama, duh Kanjeng Nabi, enten umat panjenengan jenenge Karisma Yogi Noviana binti Haji Tusiran Abrori. Pamane ngoten. Dadi sebutne jeneng kula sakan bapak kula plus nek bapak kula disebut berarti sakan ibu kula ya ketut. Berarti wong tua kula ketut. Mau sholawat kagem panjenengan ya Rasulullah, bersolawat kepadamu wahai Rasulullah. Dan aku dijamin oleh Allah untuk membalas sholawat ini dalam 1 kali sholawat dengan 10 kali sholawat. Hadis riwayat Bukhari. Amin Allahumma. Allahumma. Jadi sepisan mau sholawat niki Gusti Allah balas 10 kali sholawat. Mboten namung niku tok. Pikantuk piwales saking Gusti Allah, tapi nggih dijawab kalih Kanjeng Nabi Muhammad. Loh, kurang apik piye? Dadosna dalam sebuah hadis hasan Kanjeng Nabi dawuh mengaten, tidak akan umatku mengucap salam kepadaku melainkan Allah kembalikan rohku sehingga aku bisa menjawab semua salam dari umatku. Dadi menawi umat Kanjeng Nabi mau sholawat niku Kanjeng Nabi mireng lan jawab sedaya salame umate. Alhamdulillah. Makane aja males-males oleh maca sholawat. Ora ketang sedina sewengi ping 10. Lah kok titik men mbak 10. Halo. 10 niku gampang napa angel? Enteng napa abot? Jenengan pun kulino nggih. Pun kulino dereng. Sing wis kulino enteng, sing kulino gampang. Ning kembali lagi, manusia itu tempatnya salah dan lupa. Apa meneh menungso kadang-kadang penggaweane abot, lagi kemerungsung, akeh masalah, atine lagi gelisah, lagi gegeran karo bojo, lagi nesu ning ngone anak. Sholawat raketang ping 10 kilo kelalen. Enten apa mboten ngoten niku? Kadang mangan we lali kok piye. Dadi perkarane mboten kok jumlahe, ora kok titik akehe. Letaknya adalah istiqomah. 10 tapi nek ajet konsisten bendino istiqomah niku luwih apik tinimbangane maca sholawat ping 100.000 tapi macane ping pisan tok sedina tok bar kuwi blas ra tau sholawat. Dadi sing penting muga-muga ora ketang sethithik, syukur ditambahi sing akeh, istiqomah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Pun sholawat nyuwun iringanipun abadan gambus. Allahumma ubat bisa nyandang bisa liwat. Allahumma ubat
hati. Salatullah salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah salamullah Ala yasin habibillah. sing banter. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Allahumma sehat kabeh. Amin. Amin nih sing banter dongane apik ya. Allahumma sehat kabeh. Amin. Beras akeh, duit akeh kanggo sangu tindak haji ziarah mring Kanjeng Nabi. Muga-muga ana rejeki kathah turah-turah lan amber kahi. Amin. Salatullah salamullah ala taha Rasulillah. salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin sin habibillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Hadirin rahimakumullah. Dalu menika kula panjenengan sedaya nderek syukur kanthi selesainya renovasi Masjid Miftahul Huda. Mugi-mugi ndadosaken kesaenan kula panjenengan sedaya luweh ditresnani kalian Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Mari bersama memakmurkan masjid, memperkuat ukhuwah dan memperbanyak ibadah. Dadi fokusnya sakniki mu renovasine pun bar. Lah sakniki mu pemanfaatan dengan adanya renovasi. Aja masjidnya wis dadi renovasi ngentekne dana akeh tapi ora ana upaya saka masyarakat untuk memakmurkan. Makmurake niku maksudnya ngiseni masjid pengumuman. Berjamaah salah sawijine. Nggih majelis taklimnya, diniyahnya, yo TPQ-ne, yo yasinan bareng dan seterusnya. Dadi supaya makmur, supaya regeng, supaya rame. Niki masjid dipun manfaataken kanthi sae. Tapi dengan berdirinya masjid di sekitar kula panjenengan sedaya niki janjane pepeling kagem kula panjenengan sedaya janjane urip nang alam donya niki mung sauntara. Dunia itu ladang. Nandure nang donya ngunduhe besok dateng ngene akhirat. Masjid niku panggonan kanggo ngresiki dosa. Nggih napa mboten? Salat niku rak pirantine dosa. Nek kelambi reget niku pirantine ya sabun. Ya rinso, ya soklin lan sak piturute. Lah nek pirantine lantai reget niku ya disapu. Tapi nek dosa reget, dosa akeh, badan niki akeh dosa, tumindak kula panjenengan sedaya niki akeh sing dosa, akeh sing kotor, pirantine dienggo ngresikine nggih menika salat. Makane diarani masjid. Mim sin jim dal masjid. Mim niku maghfirah, ampunan. Sin niku sakinah, dadosaken tentreming ati. Jim jamaah ganjarane tikel 17 derajat. Dakwah kanggo pepeling penyampaian. Kula jenengan sedaya dadi menungso, dadi wong Islam, ayo guyub rukun sing apik. Ben urip teng alam donya niki ben ayem, ben tansah tentrem. Donya niki mung sedhela, ora suwe urip namung sauntara. Aweh pepeling marang sepadane menungsa watawasobil haqqi watawasobis sabr. Nasihat menasehati dakwah. Maghfirah nggon-gonane pangapurane Gusti Allah. Pancene salat niku piranti dosa. Pengeling-eling kula jenengan sedaya iki dosane kathah. Nggih napa mboten? Jenenge wae menungso, menus-menus panggonane.
Al insanu mahal khata' wa nisyan. Menungso niku panggonan ing salah, luput lan lali. Mangkane mergo menungso iki dosane akeh. Kula jenengan sedaya kalih Gusti Allah diparingi kesempatan memperbaiki diri, introspeksi, jaluk ngapura, gelem ngresiki dosa dengan 3 panggilan. Pengeling-eling kula jenengan sedaya niki mengalami 3 panggilan. Panggilan yang utama saking Gusti Allah. Sini balik Gusti Allah. Napa? Setunggal panggilan salat. Yang kedua adalah panggilan ke Baitullah. Yang ketiga adalah panggilan kematian. Makanya mumpung sing ketelu niki urung teko. Niki sing pertama karo sing kepindho niki muga-muga kula panjenengan sedaya saged istiqomah oleh nglakoni sing kepindho Gusti Allah muga-muga Allah paring rezeki. Allahumma amin. Sing pertama niki panggilan salat. Oh, salat iki arep dikaya ngapa ya penting pirantine dosa. Menungso biasa kalian Kanjeng Nabi bedane nggih ngoten niku. Menawi Kanjeng Nabi niku gak duwe dosa walaupun menungso biasa. Lah kula jenengan sedaya iki dosane yo akeh menungso biasa pisan. Dudu nabi, dudu rasul. Mula ngeten ing wulan Rabiul Awal niku kula jenengan sedaya sing diperingati adalah Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora hole Kanjeng Nabi. Nek menungso biasa hol. Saatase ulama, saatase kiai, para habaib, nek sedo yang diperingati adalah tetap holnya. Rakyatan setitik dosa mesti duwe. Makanya rangkaiane ya ana yasinan barang ana tahlilane. Niku karepe sing urip kongkon ndongakne nyuwun ngapura dhateng ngene Gusti Allah kagem ahli kubur. Dosane akeh kok. Lah kula yakin sing rawuh niki kan ora ana sing ra duwe dosa. Kabeh mesti duwe dosa nih termasuk sing nyekel mik bareng. Termasuk ingkang kepareng pinarak lenggah. Yai ulama dosa gadah. Mangkane nalikane sedo ya Allah, ngarep-ngarep dongane sing urip direwangi nembe sedone lho njaluk donga nganti 7 dina. 40 nyatus. Mendak 1, mendak 2, nyewu hol. Leres napa mboten? Lah kok terus-terusan to Mbak, saking akeh manusa sing leh gawe dosa kuwi kok. Beda Kanjeng Nabi. Nek Kanjeng Nabi niku maksum. Mboten gadah dosa, titele mawon mahfud. Tidak mungkin berbuat dosa. Senadyan to menungso biasa. Lho Kanjeng Nabi niku ya menungso biasa. Nyatane nggih kagungan sifat jais, aqradul basyariyah. Sifat jais lumrahe menungso kados kula panjenengan sedaya. Sedih, pengen nangis, ngetokno luwe pengen dahar, ngelak pengen ngunjuk, kesel pengen sare, duweni rasa tresno ya mangkel, duweni rasa cemburu, sama. Tapi Kanjeng Nabi niku istimewa, ibarate inten sajroning kerikil. Muhammadun basyarul lakal basyari bal huwa kal yakut tibainal hajari. Kanjeng Nabi Muhammad iku menungso nanging ora kaya lumrahe menungso. Sebab Kanjeng Nabi iku kaya inten kumpul karo kerikil, kalah karo inten kula jenengan sedaya kerikile. Kanjeng Nabi intene istimewa. Ning senadyan to Kanjeng Nabi menika menungso biasa, istimewanya adalah kagungan sifat wajib sing dilakoni kanthi sempurna. Tabligh, amanah, sidik, fatonah. Mboten namung niku tok. Kanjeng Nabi niku bener-bener uswatun hasanah. Panutan kagem sedaya umat sing sak bener-benere panutan. Akhlaknya indah, ibadahe sregep. Kamangka Kanjeng Nabi wis genah ahli swarga. Tapi salate Kanjeng Nabi niku nggih mboten luput. Ora tau keri. Bahkan Kanjeng Nabi nalikane sujud dangu, sukune nganti abuh. Lah berarti dhewe kudu tiru Kanjeng Nabi nek sujud ya suwi lho, Mbak. Kudu nganti abuh. Yakin nek kula jenengan sedaya tiru Kanjeng Nabi nganti dengkule abuh ndak mampu kita besti. Tapi ya rada gringgingen ngono wis lumayan. Pokoke wong Islam aja sampai ora salat. Niku Kanjeng Nabi wis genah swarga, tetep salat. Bahkan ing kitab Riyadhus Shalihin dijelaskan anggene taubatan nasuha sedina sewengi Kanjeng Nabi niku mboten kurang saking 70 jumlahe.
ki urung salate padahal wis genah swarga. Lah awake dhewe dosane akeh. Ngamale berantakan. Swarga ki mlebune cepet apa keri dhewe urung genah. Tapi kadang-kadang gak tahu diri. Salah dosa orang rumangsani. Kon tobat angele ra umum. Kadang-kadang gelem tobat mari bareng ngono ya balik kumat ya Allah. Piranti dosa direwangi regoso diparingi kesempatan sedina sewengi ping 5 ngono kadang-kadang leh ngenyangi kudu arep telat ae. Wong kene yo eneng model ngono kuwi. Wong ya teka. Ya Allah, ya Allah. Niki saking tresnane Gusti Allah marang sedaya umat Kanjeng Nabi. Nggih kula panjenengan sedaya menika mangkane mumpung sing urip ana masjid, manfaatkan sebaik mungkin kagem gayuh ridane Gusti Allah. Salate aja nganti lali. Salat iku soalé kewajiban sing utama. Awalu ma yuhasabu bihi 'abdu yaumil qiyamati salat. Hal yang ditanyakan pertama kali besok di akhirat itu adalah masalah salat. Yen ngakune cinta Kanjeng Nabi, umate Kanjeng Nabi, pengen pikantuk syafaate Kanjeng Nabi, dadi wong Islam aja sampai ora salat. Pimpinane salat kok anak buah ora gelem salat. Lho kula jenengan sedaya kira anak buah to, nggih napa mboten? Lho nggih, kudu salat wong pimpinane wae salat. Kula jenengan sedaya urip ngarep-ngarep besok ing yaumul qiyamah pikantuk syafaate Kanjeng Nabi. Lah nek donya mung gawe dosa tok, gak gelem nyadari, tobat ra gelem, salat ya wegah. Kok ngarep-ngarep swarga. Kaya swarga ngene bae. Kula jenengan sedaya yen kepengin pikantuk syafaat modale sik niku kudu duwe ngono lho pengumuman. Soale syafaat niku gambarane rak kados mekaten, Ibu kagungan sewek nggih. Sewek jare kinten-kinten menawi sewek niku bolong, kersane saged didamel malih sing bolong dinapakne. Ditembel syafaat ki ya tembelan kuwi lho pengumuman. Dadi paling enggak ki modale iki kudu enek kurange ben ditembel kalih Kanjeng Nabi. Itulah syafaat. Kula jenengan sedaya niku pangapunten, ana kurange ana donya niku sok ana sing bisa dijaluki tulung. Ana tangga, ana dulur, ana bojo, ana anak, ana wong tuwa. Tapi nek enten kurange kula panjenengan sedaya besok ning ngene ora-ora masyar arep njaluk tulung ning ngene sapa kejaba dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Besok niku menungsa bareng ditangekno saka kubur dikempalaken ing ora-ora masyar. Srengenge ngene dhuwur dicendhekake bumine sloka do ngombe kringete do wuda do sambat ngaruwara ya iku walesing dosanira. Ya Allah Gusti kula nyuwun pangapura, kula mboten kiyat kalih siksa paduka. Dijawab karo malaikat, kasep. Lah kok kasep? Lho tobat ning ngene ora masar ki rak yo telat. Lah uripmu dhisik nyang apa? Lah kok saiki mulai lagi tobat. Kelalen malaikat. Pengen swarga, akhirnya napa butuh pitulungan. Kula jenengan sedaya arep njaluk tulung ning ngene Nabi. Nabi sapa? Kabeh diparani. Arep njaluk tulung ning ngene bojo, ya ora kenal bojo. Ketoke nalikane no donya nalikane urip runtang-runtung karo bojo. Ning ndi-ndi mlaku gandengan numpak motor ya goncengan. Nggih napa mboten? Ya Allah, ra petuk karo bojo sedeloke bingunge ra umum jarene tanpamu aku tak nyaman. Hampa. Kuwi manten napa niku nalikane no donya. Anak ya Allah, leh ngopeni ora karo karuan. Semono uga ning ngene wong tuwa. Tapi ning ora-ora masyar, enggak kenal anak, enggak kenal bojo, ora kenal wong tuwa. Ya Allah, ora kenal tangga, ora kenal dulur. Semuanya sibuk mencari keselamatan pribadi. Kula jenengan sedaya melayu rono, melayu rene pontang-manting nyuwun pitulungan marang nggone Nabi Adam. Ya Nabi Allah Adam alaihi salam, isfa' lana
Isfa'lana Adam. Duh Nabi Adam tulungono kula. Tulungi kula Nabi Adam. Kowe iki sapa? Wong endi? Padangan. Padangan ndi? Kain. Nyapa golek aku nyuwun pitulungan Nabi Adam. Lah nyapa njaluk tulung aku dosa kula kathah. Pengen swargane Gusti Allah. Lah dosamu apa? Nggih pirang-pirang. Kula jenengan tulungi Nabi Adam, isfa'lana, tolong aku. Terus pun dijawabane Nabi Adam, sepurane wong kayen. Wong padangan. Aku ra iso menehi syafaat. Aku dhewe ya butuh syafaat to. Lah jenengan ki nabi ya butuh syafaat. Wong aku dhewe ya tau salah kok piye. Aku ki nabi tapi tau nglanggar aturan. Tau kena perkara kasus ning swarga. Nabi ki ya kasus, ya aku kuwi. Nabi Adam. Lah kasuse napa? Mesti penakne karo Gusti Allah ning gone swarga. Kabeh oleh dipangan, kabeh oleh dinikmati cuma siji tok, aja nyedeki kuldi. Nglamak aku karo bojoku malah mangan. Akhire karo Gusti Allah diusir aku. Makane sepurane sing akeh wong padangan, aku ra iso menehi syafaat. Kana mara jare ning gone Nabi Nuh, sapa ngerti Nabi Nuh iso menehi syafaat? Kula jenengan sedaya melayu ning gone Nabi Nuh alaihi salam. Ya Nabi Allah Nuh alaihi salam, isfa'lana Nabi Nuh, tulungono kula Nabi Nuh. Kula tiyang padangan dosane kathah. Ya ora wong padangan tok, aku bisa yo ngono do Nabi Nuh. Tapi aku ketoke gak ngono, aku lesuk jalan pintas gitu. Dadi langsung jeng Nabi. Aku roh ilmune. Ya Allah, sombong mboten. Allahumma sholli ala Muhammad. Moro dateng ngene Nabi Nuh. Nabi Nuh, isfa'lana, tulungono kula. Kula tiyang kathah dosa, nyun syafaat jenengan. Supados kula niki akhirat saged mlebet swargane Gusti Allah. Kula kepengin penak akhirat kula Nabi Nuh. Sepurane sing akeh wong padangan. Aku ra iso menehi syafaat, ra iso nulungi awakmu. Lah kenapa Nabi Nuh jenengan anak nabi? Aku ki nabi. Jangankan kok menehi syafaat awakmu, nulungi anakku ya aku ki ra iso. Ora iso sepurane sing akeh kono jare marane ngene Nabi Musa. Sapa ngerti Nabi Musa iso menehi syafaat? Nabi Musa mboten saged menehi syafaat. Kono marane ngene Nabi Isa. Nabi Isa nggih mboten saged caos syafaat. Hanya satu harapan kita. Kita berlari mencari Sayyidul Anbiya wal Mursalin, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duh Kanjeng Nabi, duh Nabi Muhammad, Nabi kula umat panjenengan. Wong endi? Padangan. Kula ya aku nggih. Butuh syafaat, kula butuh pitulungane panjenengan ya Rasulullah. Hanya engkau harapan kami ya Rasulullah. Kula pun kesel melayu rono melayu rene nganti kula luwe malih. Nganti kula ngelak. Iki ceritane umate Kanjeng Nabi lagi madul ngono, ngombe-ngombe ning kene tayuban, ngombe-ngombe. Oh alah, nang mubalek kok ora sopan. Nang bunya iki mbok sing sopan. Monggo mi ngono. Mboten. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula butuh syafaat pitulungan panjenengan ya Rasulullah. Wong kaya rene, wong padangan umatku rene-rene kabeh. Iki karisma medien ngenten. Lah niku ngajeng piye, Pak? Rene-rene ngono. Ya Allah, muga-muga kula panjenengan sedaya benjang kempal pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi yaumul qiyamah. Allahumma. Mangkane yen kepengin pikantuk syafaate Kanjeng Nabi, ayo neladani napa ingkang dipun lampahi dening Kanjeng Nabi. Akhlake didandani, utamane akhlak dhateng Gusti Allah, dadi wong sing syukur nikmat, wujuding syukur aja sampai ninggalake salat. Mau jadi apapun diri kita, kondisi apapun yang kita alami, sing nomor siji salate jangan sampai diabaikan. Dawuhipun Al-Mafurlah Romo Kiai Thaifur Mawardi
Pondok Pesantren Purworejo Jawa Tengah dawuhaken kados mekaten. Seberat apapun masalah kita, apapun yang kita alami, umpamane atine gak tenang, lagi gelisah, golek rezeki seret, anak angel ditata, sing nomor siji didandani adalah salatnya. Jadi hubungannya kali Gusti Allah itu yang perlu koreksi. Nomor siji sik kuwi salate jangan sampai diabaikan. Soalnya rumusnya kados mekaten to, nuwun sewu. Kula nyuwun pirsa. Ibu, kinten-kinten jenengan menawi badhe nyekel pitik ngeten sing dicekel babone napa anake? Ngapa kok babone? Babone lemu dagingnya akeh. Ini arep mbok beleh. Nek badhe nyekel pitik sing dicekel babone. Ngapa kok babone? Ora perkara babone gedhe ya lemu ngono ora. Nek sing dicekel babone anake ketut. Tapi nek sing dicekel anake babone nah babone radung to ya. Babone yo mesti nesu. Kula jenengan sedaya ya ngono. Anak-anak niki, anak pitik niki ibarate donya. Kula jenengan sedaya niki nek fokus urusan donya, ora ana enteke. Lho, tapi kan dhewe ya butuh donya to. Lho ora munafik kabeh wong ki butuh donya. Ora duwe donya ya mumet tak piye. Lho, kan donya mumet. Hidup kita ini selalu berdampingan dengan dunia. Sing diteki ya donya, yang kita pakai juga dunia. Karisma gak duwe donya ora teko nggon pengumuman. Omah kula Madiun. Ya Allah, budal jam 5 sore saka Madiun niku jam 8 wis teko Padangan. Aku nek ra gawe donya apa ya teko nggon. Kon mlaku keju Besti, teko sesuk masane. Tapi sak mlaku-mlaku ya panggang gawe donya wong pakaian niki ya donya. Maka dalam keadaan sholat pun kita juga menggunakan dunia. Tapi lek golek donya niki aja ninggalke kewajiban sing utama. Lek golek donya gawe ya seneng sing duwe donya. Sholat ya aja nganti diabaikan. Golek rezekine sing halal. Dadi ya menungso sing asmara dana. Asmara kuwi seneng dana kuwi barokah Allahumma amin. Jadi ngeten, kalau kita hanya fokus ke dunia meninggalkan akhirat niki malah hajur. Tapi kalau kita memprioritaskan gawe seneng sing duwe donya, mula donyane awake dhewe bakal digawe gampang, digawe seneng karo Gusti Allah. Allahumma amin ya rabbal. Alah mbak aku jengkang-jengking bendino aku ya salatku ya sregep mbak. Nyatane uripku ya panggah susah. Hidupku ya tetap banyak masalah. Hidupku tetap berat. Uripku panggah melarat. Bukan masalah kita yang berat tapi salat kita mungkin yang sering terlambat. Nggih napa mboten? Jujur-jujuran saimu. Menungso kadang-kadang diperintah karo menungso karo diperintah Gusti Allah ki luwih cepet budal nek diperintah menungso kok. Nggih napa mboten? Ngaku. Lah contoh sakniki lah Pak Pamong niku umpamane diperintah karo Pak Lurah, lah engko rak jajal langsung budal. Sing perintah menungso kok. Besok pagi rapat di kantor desa jam 8. Siap Pak Lurah, jam 7 wis mlumpuk kabeh. Oh, itu amplop. Om pun di amplop. Berarti mergo diwenehi. Teko. Nggih. Niku Pak Lurah nek menehi ngamploki mergo sauger pas rapat tok napa bendina? Oh, Pak. Lah iya. Pas rapat. Nah, iki perbandingan pertama kados ngoten niku. Apa meneh presiden sing perintah. Hari Senin rapat di IKN. Siap Pak Presiden, Minggu budal kabeh. Gasik mangkate. Tenan niku. Aparatnya celuk karo komandane ke kantor laporan sekarang. Siap komandan, budal mbok turu orita. Jajal nek senyeluk Gusti Allah. Allahu akbar Allahu akbar. Masa wis adzan meneh. Perasaan lagi bar salat. Lah ngono niku mungkin apa mboten?
jenengan dewa ngendikan lah gelem budal rapat mergo wis diamplopi ya lah Pak Lurah nek ngamplopi bendina napa sauger nalikane rapat tok nggih nalikane rapat tok Mbak tapi kan Pak kabeh taat gelem teko lho awake dhewe iki karo Gusti Allah diamplopi diparingi nikmat saben wektu sak wayah-wayah bahkan setiap detik lho malah tambahake rezekine saka Gusti Allah to nggih napa mboten tapi nek diperintah Gusti Allah kok mulek kae. Ya Allah, ya Allah. Kalau mau sampun dipun dawuhaken subuh la ilaha illallah. Mriki subuh jamaah ngoten niku nggih kathah jamaahe. Hah? Oh kathah nggih. Yo alhamdulillah lho kudune yo akeh to yo. Lah kowe nak turu Mbak. Lah ini godane iki ngono kuwi. Mangkane mergo subuh ki penake wong turu digawe ganjarane paling akeh. Sanadyan to rakaate paling titik. Soale paling abot leh nglakoni. Lho tenan niku. Menungso iki saking penake turu apa meneh bengi mari kerja bakti. Lho kerja bakti gawe panggung bareng ki. Ngedepne terop lho. Nek ra ngono kerja bakti ndelok TV. Delok TV kok kerja bakti lah kerja bakti karo meripat melek ya Allah pemene delok bal-balan gol mbok ngantuk Rita ya pangga meripat dilekno pengen delok bal-balan mati direwangi wayahe subuh malah turu angkler enten apa mboten ngoten niku medhiyon ya ana jebule padha ae ya Allah subuh niku rakaat paling titik tapi ganjarane paling akeh sebab paling abot dilakoni makane nuwun sewu saking tresnane Gusti Allah dateng umat Kanjeng Nabi Muhammad subuh kae sadurunge manjing kabeh kewan mesti ditangekno digugahno karo Gusti Allah kewan-kewan digugah Gusti Allah kon gugah kula jenengan sedaya jenengan titeni njing-njing subuh arep manjing deloken kewan-kewan aja tuwangi kabeh pisan kowe pitik tangi astagfirullah astagfirullah niku pitik nyeluki kula jenengan sedaya nggih manuk tangi melu wiridan sok muni manuke sapa kuwi lho lah manuke sapa lah sinten kemawon sing gadah peksi to ya open-openan niku lho maksudnya aku ya ampun ki pikirane apa lho oh burung nyanyikanlah nah aku lho maksudku ki manuk kewan kuwi lho nyandakmu ki nang ndi aku ngomong pitik ini nyandak burung nyandak manuk iki ya kewan to ya ya Allah manuk tangi wiridan nyeluk kula nggugahi lam yalit kolam yulat lam yalit kolam yulat lam yalit kolam yulat derkuku jawab ulhu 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 sing duwe wedhus wedhuse ya tangi lho piye to gak keri mlek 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 sapa muni persis wedhus mosok lagi gak sopan mosok bunyaine delokno kaya wedhus melek nggugahi sapine nyauri moh moh nggugahi sing duwe bebek-bebeke ya melu tangi wah ya wiritan nggugahi kula jenengan sedaya melek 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 banyake ya nyauri enak enak lah ya banyake banyake melu jawab enak enak ngak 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 kae mbak kuwi kuping mulai krungu ngak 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 kae janine munine ngono ya enak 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 karepe sing subuh jamaah uripe nah Allahumma Allahumma amin ya robbal makanya aja sampe ninggake salat yen ngakune agamane Islam lho tapi mbak polah kula dhewe ya durung gunahe mbak ngapunten lho salat niku utama wis to mau seberat apapun masalah kita ya apa peh jenenge wong sing sregep salat tahajud rajin sedekah akeh gak oleh diuji justru yang namanya ujian teguran adalah bentuk cinta kasih sayangnya Allah kepada makhluknya
Lah kok ngono to Mbak? Nggih, pangapunten lho nuwun sewu. Soale menungso niku kadang kala nek diparingi penak terus niku sok kelalen. Makane urip niku ya dicoba barang, diparingi ujian. Kalau mangsane diparingi susah. Niku bentuk teguran cinta dari Allah supaya kula panjenengan sedaya kembali ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita ini sudah tidak ada yang namanya teguran, itu berarti sudah tidak ada yang namanya cinta. Padha karo nuwun sewu kados mekaten. Ibu jenengan dateng garwane nggih natos cemburu. Dan jenengan cemburu napa? Alasannya cemburu apa? Oh, dolan ra tau pamit. Dolan ra tau pamit, gek ra uli-ulian, Mbak. Nek kadung karo kancane ra eling bojo blas lho, Mbak. Aku kan ya butuh perhatian. Cemburu. Lah cemburu ini adalah bentuk dari yang namanya cinta. Sing kakung ya ngono, nesoni sing ngene garwane, Dek. Mbok ning ngone pasar kuwi nek wis bar le blonjo-blonjo mbok dang mulih, rasa menggok barang ning ngone tangga ora uli-ulian kek ngono ki ning ngone tangga nek ngwemper ning nyapo. Paling ya mesti rasa-rasa. Halah, lho mung sedelok tok Mas. Kuwi lho, alah tanggane dhewe aku mau ki cerita-cerita. Aku lagi bar entuk info Mas tak kandhani. Ya Allah, jebule. Lah iki tekon ndi malah bojone jak rasan-rasan. Berarti suami mengingatkan bentuk cinta supaya terhindar dari yang namanya maksiat lidah. Loh, cinta nggih napa mboten? Nggih. Jajal saiki ora ana teguran. Bojomu endi lho yo? Alah, mbok. Loh, rong mulih? Urung. Ra mbok goleki ngapa goleki? Ah, mulih dhewe. Loh, njaba ya pelakor pirang-pirang. Alah, kok pelakor. Sing didemeni saka bojoku ya apa? Lah sapa ngerti? Eleh kok sapa ngerti? Duit ora gablek kok piye? Lah dhisik ya mbok tetresnani lho. Eleh wis to, engko ra mulih dhewe. Setane ra doyan dimeteran dulit ngopo goleki. Kaya ya dadi bojo ki ra uli-ulian kaya diumbar wae. Wis bojo nglakoni salah ora dielekno babar blas. Ini berarti sudah tidak ada rasa yang namanya cinta. Ora bahaya nggih napa mboten? Kalau kita mendapat teguran dari Allah nalikane si urip ditandoni Gusti Allah tresna supaya kita ini bisa berubah menjadi lebih baik, introspeksi wangsul dateng ngersane Gusti Allah. Tapi nalikane maksiat kok ora ana teguran babar blas saka Gusti Allah, panggah digawe penak, panggah digawe seneng. Takutnya ini adalah merupakan istidraj, jebakan saking Allah Subhanahu wa taala. Karena sudah tidak ada yang namanya rasa cinta. Naudzubillah. Memang kadang-kala namanya ujian niku bentuke mboten namung seneng tok, wujudnya kadang ya susah. Tapi yang namanya seneng itu belum tentu juga bentuk yang namanya cinta. Bisa jadi ya ujian kanggene menungso paringi sugih durung karuan niku diuja karo Gusti Allah. Bisa jadi wujud ujian saka Gusti Allah. Allah lebih tahu. Gusti Allah Maha Pirsa apa sing makhluke butuhake timbangane apa sing dipinginake. Soale yang diinginkan oleh manusia belum tentu baik mung kowe Gusti Allah, tapi yang dibutuhkan oleh manusia adalah yang terbaik saking Gusti Allah. Kadang-kadang harapan belum tentu sesuai kenyataan belum tentu sesuai dengan harapan. Contoh saknikimu, Ibu jenengan kemutan perkawis es teh Magelang sianika napa mboten? Sing sempat viral nih kah? Kemutan nggih. Masyaallah dadi viral jan ngesakne banget. Wis ketula-tula perkara es teh direndahkan ya Allah, dicaci maki. Tapi pangapunten seandainya tidak ada kejadian viral yang kemarin, belum tentu bapak penjual es teh dalam keadaan waktu ora ana 2 minggu budal umroh. Nggih napa mboten? Iya, urung karuan saiki mu lemarine bek duit. Kalau nggak ada kejadian viral yang kemarin. Demak guru madrasah diniyah sing kongkon bayar denda ning gone wali murid gara-gara nyeneni anake iki kok.
Selawe juta direwangi gadekne motor ya Allah. Motor legrek siji tak kongkon gadekno pisan. Tapi seandainya tidak ada kejadian kemarin, tidak menjadi perhatian masyarakat, pada akhirnya guru madrasah diniyah diberangkatkan umroh. Carane Gusti Allah ngangkat derajatnya menungso, kadang-kadang diparingi sedih dhisik, susah dhisik, bahkan jatuh di titik yang terendah sekalipun. Contoh, jenengan kenal Angelina Sondakh? Kenal teng pundi? Oh TV. Oh teng YouTube, teng HP. Angelina Sondakh niku rondone almarhum Aji Mas Said. Nggih. Niku madune Reza Artamevia. Maratuwane Tarik Halilintar. Ngapal aku yo duwe HP kok. Niku kalih kula kan dulur wedok, Pak. Kok guyune rapo enak ngono iki ngapa to? Kaya gak lilo aku duluran karo artis. Mboten. Angelina Sondakh itu beliau seorang mu'alaf. Ujiannya juga luar biasa. Beliau cerita, ya Allah, ujian saya menikah belum lama, belum dapat keturunan, wis dadi rondo tinggal bojo mati. Mlebu politik durung suwe, kena kasus korupsi, akhirnya mlebu penjara. Sakitnya luar biasa, sedih, gelisah, marah. Ya Allah, berat ujianmu kepadaku ya Allah. Kula niki kudu pripun? Kula mboten terima ya Allah. Saya nggak korupsi, kenapa harus saya yang dikambing hitamkan? Saya harus terpisah dari anak-anak sambung saya. Orang tua masuk rumah sakit sedih dulu anaknya mlebu penjara. Padahal kula mboten nglakoni lho ya Allah. Berat ujian darimu ya Rabb. Berikan keadilan kepadaku, berikan jalan kemampuan kepadaku untuk memperkarakan orang-orang yang sudah memasukkan saya ya Allah. Titanono aku metu sing lebokne aku genti tak lebokno ngono sembuyane. Berarti akhirnya di hatinya ada dendam. Piye carane engko nglebokne wong sing wis ndadekno aku mlebu ning gone penjara. Tapi akhirnya atine gelisah, gak tenang. Mangan ndak enak, turu malih dadi ndak jenak karena ada amarah. Pada akhirnya beliau kok ngene terus gak tenang aku ki nyapo. Lah jelalah enten kiai konsultasi kali kiai, konsultasi dengan ustadz, dengan ustadzah, memperbaiki diri, diperbaiki beliau sholatnya belajar istiqomah awal waktu, atine tambah tentrem, merasa lebih nyaman. Mantun niku napa belajar ngaji tenanan. Lalai belajar ngaji sampai akhirnya beliau menjadi seorang hafidhoh. Hikmahnya apa? Seandainya Angelina Sondakh boten melebet dateng ini penjara, belum tentu beliau sekarang menjadi seorang hafidhoh. Nggih napa mboten? Di balik kesulitan, kesusahan, kepedihan ndadekake tambah cedhek kalian Allah Subhanahu wa taala. Tapi kadang kaso baline sing seneng malah ndadekake adoh. Sinten sak menten kathahe sing gak pengen seneng ngacung. Sing uripe pengen melarat sinten ngacung. Rene. Kabeh mesti pengen uripe penak. Duwite akeh, klambine apik, mangan yo enak. Leres apa mboten? Berumah megah, bermobil mewah, itu tujuan banyak manusia. Uang berlimpah, pakaian indah, itu tujuan banyak manusia. Makanan dan minuman yang serba lezat, santapan yang selalu dicari, rekreasi yang mahal serta memikat, hiburan yang selalu dinikmati. Kabeh pengen niku, tapi kadangkala justru kesenangan inilah yang melenakan. Sugih, duwite akeh, perusahaane gede, pegawene pirang-pirang. Ya Allah, kadang-kadang sholat wae telat ning nggo masjid ra kewektu, karo tangga gak sempat nyopo, karo dulur gak sempat serawung. Enten apa mboten? Inilah. Mula pira-pira nikmat saking Gusti Allah manfaatkan dengan baik. Aja ninggalake ibadah, dawuhipun Jeng Sunan Derajat ing salah setunggale pepalipitune, jroning suka kelawan suka kudu tetep tansah eling lan waspada.
Tuh. Dalam keadaan apapun dan bagaimanapun juga ojo sampai ninggake Gusti. Makanya ojo sampai ninggake sholat. Belajar dari Pondok Pesantren Al-Qazini Buduran Sidoarjo. Kalau sampun dipun aturaken, pangapunten, yang namanya Buduran Sidoarjo, Pondok Pesantren Al-Qazini, secara hakikat niki pancene takdir saking Gusti Allah. Qadarullah. Jenenge bangunan ki mau sekuat apapun, sekokoh apapun, nek takdire kuwi ngono ambruk, ajur, entek yo entek. Lho. Ki pangapunten. Lho nggih napa mboten? Lek kapal Titanic kurang jos piye? Gedene ra umum, canggihnya juga luar biasa, mewah pengumuman. Ya Allah, ya Allah. Sampai penciptane kapal Titanic mawon sumber, Tuhan aja tidak akan pernah bisa menenggelamkan kapal Titanic. Tapi takdire Gusti Allah. Senadyan to kuat api kaya apa Titanic, nabrak gunung emas, acur terbelah jadi dua. Nggih napa mboten? Nggih. Dadi hakikatnya takdir Gusti Allah, qadarullah, tapi secara syariat ini ada kelalaian dari manusia. Masyarakat mriki Padangan Kayan Kidul bersyukur alhamdulillah. Ya Allah, donaturnya, jamaahnya, ulamanya, umaroknya sedua yang guyub rukun merenovasi masjid sedemikian gagahnya, indahnya, kokoh bangunan yang memang pantas dan juga layak. Berkat kerjasama, muga-muga tambah makmur ndadekake barokah, Allahumma amin. Jadi secara syariat ada kelalaian manusia Al-Qazini menika harus jadi bahan evaluasi, introspeksi. Jangan sampai terjadi di tempat-tempat yang lainnya. Ro'an ya ro'an, pengabdian nggih pengabdian. Tapi sak derma santri ro'an dateng ngene pondok, dateng ngene yai. Tapi nggih namung sak madya anggenipun bantu, tapi yang utama harus tetap dikembalikan kepada yang berwenang, yo yang berkompeten, sing ngerti rumuse iso ngecakno kanthi pas untuk meminimalisir robohnya bangunan. Dadi pembelajaran. Tapi pangapunten, ada hal yang indah, pelajaran kagem kula panjenengan sedaya, bahkan tamparan keras. Pangapunten, Al-Qazini Buduran Sidoarjo memang gagal mendirikan sebuah bangunan, tapi Al-Qazini Buduran Sidoarjo begitu sangat berhasilnya menanamkan ketauhidan dan keimanan kepada para santri-santrinya. Allahumma sholli alaihi. Mugi-mugi ingkang sedo para santri husnul khotimah, keluarga yang ditinggalkan oleh putra-putranya ingkang syahid kolomben, paringi ikhlas, paringi kuat, paringi sabar. Benjang digeret kalian putrane dhateng ngene swargane Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Para santri yang masih terluka mudah-mudahan secepatnya pulih, bisa beraktivitas seperti sedia kala. Para masyayikh dhateng ngene Pondok Pesantren Al-Qazini Buduran Sidoarjo, mugi-mugi tetap diparingi kuat, paringi sabar, paringi istiqomah. Wis to, gak usah menghujat. Anu ngene perkara hukum wis ana sing ngurusi dhewe. Saya yakin para mas saya pengasuh Pondok Pesantren Al-Qazini tidak akan lari dari tanggung jawabnya. Nggih napa mboten? Ngeten lho, Masya Allah. Kemarin para santri yang badannya terhimpit, bangunan beton yang roboh, mushola sing ambruk nih kok, dalam kondisi masih menahan rasa sakit nih lho, mboten ninggalake salat babar blas. Usiane alah masih banyak yang muda belia, SD rong lulus, SMP rong tamat. Ya Allah, begitu menancapnya ketauhidannya, keimanannya, ketaatannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam keadaan antara hidup dan mati menahan rasa sakit luar biasa. Saya sempat jamaah karo koncone, celok ngejak jamaah. Ya Allah, bahkan dalam keadaan masih menahan sakit, datang ini rumah sakit, masih tetap mau mendirikan sholatnya. Ini luar biasa. Nek bocah pondok ora kate kados ngeten niki, nggih napa mboten? Longko nek jaman sakniki.
Bocah jaman saniki ya Allah, salat niki lho budal dhewe tanpa dikongkon wong tuwa. Angel pengumuman. Pomene anak kadung cekel HP ngono ya lambene wong tuwa lek bengak-bengoki ngongkon salat ngatek kesel. Kadang-kadang anak yo blas ra budal lho panggahan duablek nggih napa mboten? Makane monggo putrane titipne dateng para ulama, para kiai, dateng ustaz-ustadzah, lebokno dateng madrasah, dateng diniyah, dateng kene pondok pesantren, ben dadi bocah sing taat, sregep anggone ibadat, dadi bocah sing duweni adab. Insyaallah dadi santri, dadi umat Kanjeng Nabi bebarengan karo keluargane besok mlebu swargane Gusti Allah. Amin Allahumma. Allahumma. Putrane disemangati nggih, Bu. Ken Buddha teng TPT, jak salat Buddha nang masjid jamaah. Nggih Pak, nggih. Jangan harap putrane dadi bocah sing sregep salat yen wong tuane gak gelem nyontoni salat. Anak niku ngiblat wong tuwa kok niru tiyang sepuh. Leres apa mboten? Nggih. Halo. Assalamualaikum. Tangannya diangkat ke atas. Tangannya diangkat ke atas. Goyang-goyangkan tangannya. Angkat tangannya ke atas. Iya. Digoyang-goyangkan sekarang. Okay. Sekarang dicandak irunge dewe-dewe. Candak irunge dewe-dewe. Angkat lagi tangannya ke atas ya. Digoyang-goyang tangannya. Iya. Goyang-goyang tangannya. Sak nikimu dicandak janggute dewe-dewe. Nah. Janggute dewe-dewe. Niku jenengan apa nyandak bathuk, Bu? Kula ngongkone napa? Lah ya jenengan nyandak bathuk napa? Oh, kulane nyandak bathuk. Lho, sing penting rak dirungone apa perintahku. Lah nek aku nyandak bathuk apa nyandak irung, nyandak kuping apa nyandak janggut ya sak sirku. Kan saya minta tolongnya candak janggute dewe-dewe. Lah kok nyandak bathuk? Lah jenengan sing dicandak ya bathuk. Ini fakta membuktikan. Nggih, orang itu lebih tanggap melihat daripada mendengarkan. Anak ki yo ngono. Sing ditiru adalah yang dilihat daripada apa yang didengarkan. Wong tuwa nyontoni dadi wong tuwa sing sregep ngibadah, sregep salat, insyaallah kang putra nggih nyonto dadi bocah sing ahli salat. Allahumma. Allahumma. Lah tapi kula niki atine kadang-kadang ya sik reget sik, Mbak. Kadang-kadang ya sik duweni rasa iri, kadang-kadang lambe niku ya sik doyan ngrasani. Kadang-kadang ya sik kerep nganakne dhuwit bareng. Lah kula niku napa kudu salat? Loh, mau seperti apapun akhlaknya sanadyan to elek yen ngagoni Islam wajib nomor siji sing utama tetep salat. Jangankan kok perkara atine kok sik elek, lambene sik rung iso ngerem saka oleh rasan-rasan. Tukang maksiat nglakoni mol-mol, main madon madat maling minum. Yen ngakune wong Islam tetep wajib salat. Tukang maksiat ora salat nggo apa lho, Mbak? Lho kok nggih apa? Nglakoni kewajiban, Bos. Wajibane dilakoni. Ha tukang mendem, tukang main lho, Mbak. Salate apa sah? Sing penting salate ora karo mendem ya panggah sah. Syarat sahnya terpenuhi, sah salatnya. Sanadyan tukang mendem rita. Lho nggih napa mboten? Nek salate karo mendem ya genah rasah. Oh mendem ki ngono wis ra waras kok ra berakal. Lho ya rasah to. Mosok salat karo mendem. Bismillahirrahmanirrahim. Ini rasah. Ayo salat itu kang mendem, salat karo mendem ya ndak sah. Jangankan kok salat karo mendem, salat karo katokan kuwi rasah kok kuwi. Salat karo sarungan kuwi lho rasah. Nggih. Ora sah kok ngengkel to. Katokan sik Mas lagi salat. Wah, lho salat karo katokan umoh Ratu Makninah ya rasa.
Quran. Rindunya hatiku padamu kasih, aku cinta. Apal kabeh kepadamu, bersemilah dalam hatiku, oh kasihku, oh tirili ham heji khodros ye dil mi magar चलते रहे चाहते के दिए तेरे लिए yo isane kuwi tok ya Allah kau मिलने से डरता है दिल करार हो न जाए ना मिलो हमसे ज्यादा कहीं प्यार हो न जाए कहीं प्यार हो न जाए कहीं प्यार हो न जाए saking mania India nang omah barang nyeluk bojone ya India oh saiba oh saiba oh saiba oh saiba मिलेंगे तुमसे तो बताएंगे कि कितना प्यार है हमें मिलेंगे तुमसे तो बताएंगे कि कितना प्यार है हमें lah nadane ra padha salatullah salamullah ala taha Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah wes ora barbar engko Allahumma sholli ala Muhammad. Piro-piro nikmate saka Gusti Allah disyukuri. Lah orang cerdas adalah orang yang memanfaatkan kenikmatan dari Allah yang sekarang sebagai sarana menggapai kenikmatan di masa yang akan datang kanggo gayuh swargane Gusti Allah. Diparingi badan sehat, aja sampai ninggalake salat, aja sampai ninggal ibadat, nalikane duweni bondo seneng sedekah amal jariah. Ra duweni bondo tetep dadi wong kang sing seneng tetulung senadyan to aweh gawe tenagane khairun nas anfa'hum linnas, sebaik-baik orang yang memberi manfaat bagi orang lain. Kumpul berjamaah sesarengan guyub rukun insyaallah ndadosaken urip tansah ayem lan tentrem. Allahumma amin. Menghilangkan napa niku bersatu dalam setiap perbedaan. Bar kuwi ana sing terakhir napa nggih menika dal dakwah saling mengingatkan. Kula panjenengan sedaya dalu menika sakderma ngaji bareng golek ridane Allah Subhanahu wa taala. Semanten ugi karisma. Kula niki ketoke kuwasa nyekel mik niki nggih sakderma namung ngemutaken watawasabil haqqi watawasabis sabr. Nasihat menasihati supaya mentaati kebenaran dan nasihat menasihati supaya tetap pada kesabaran. Lan aweh pitutur supaya taat marang kebencian, lan aweh pitutur supaya tetap marang ing sabar. Saling mengingatkan dalam kebaikan, muga-muga Allah ridha menjadikan kula panjenengan sedaya tiyang ingkang istiqomah. Allahumma yen istiqomah muga-muga diparingi kemampuan oleh Allah untuk bisa memenuhi panggilan Allah yang kedua nggih menika wonten ing tanah suci datengene Baitullah. Allahumma
Muga-muga sedaya saged berangkat haji lan umrah. Allahumma. Dadi wong Islam aja sampai orang duweni niat pengen budal haji, pengen budal umrah. Secara biaya ketoke orang mampu, tapi Allah memampukan orang yang terpanggil, bukan memanggil orang yang mampu. Yakin datang Allah, mudah-mudahan Allah mendatangkan rezeki dari segala penjuru. Allahumma. Allahumma. Lah tapi haji umrah ki larang ya Mbak, memang. Namanya haji umrah itu adalah ibadah istimewa. Lah kok istimewa Mbak? Nggih. Yang namanya ibadah umrah, ibadah haji itu adalah perjalanan spiritual, perjuangan seorang hamba memenuhi panggilan penciptanya untuk mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Berangkat haji dan umrah saliyane dhateng ngene Baitullah, ziarah wonten ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing Madinah Al Munawwarah. Ini upaya seorang umat untuk ingin dekat kepada pemimpinnya, mengharapkan syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diparingi kesempatan nalikane ibadah haji, ibadah umrah digembleng digodhog kali Allah Subhanahu wa taala. Susah perjalanan yang namanya haji umrah itu ibadah fisik, ibadah tenaga, ibadah biaya. Nggih napa mboten? Nggih. Luar biasa, kita itu harus selalu budal jamaah dateng ngene masjid. Nek ora budal ngene masjid, dateng ngene Masjid Nabawi, Masjidil Haram, eman. Nek salat teng ngene Masjidil Haram, ibadahe ganjarane padha karo 100.000 kali lipat daripada di salat di tempat-tempat lain. Teng Nabawi itu 1000 kali lipat daripada di tempat-tempat yang lainnya. Ngelakoni ibadah di tanah suci, ya salat, ya ngaji, ya sedekah, semuanya punya nilai pahala yang luar biasa. Nyawang Ka'bah tok niku mawon diparingi keistimewaan ganjaran 20. Allah itu setiap hari menurunkan 120 rahmat pangapunten. 60 rahmat niku kanggene wong sing tawaf. 40 rahmat kanggene wong sing salat teng Masjidil Haram. 20 rahmat sisane wong sing kanggo nyawang Ka'bah. Niki lho nembe nyawang tok pun pikantuk 20 rahmat. Mudah-mudahan kula panjenengan sedening Allah paringi sehat raga, panjang yuswa, paringi rezeki sing turah barokah, paringi kesempatan saged tindak ibadah haji dan umrah wonten Mekah lan ziarah Madinah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulka lak kalak, innal hamda matalak wal mulka lak syarika lak. Suatu saat mudah-mudahan kula panjenengan saya saged memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa taala, ibadah ing tanah suci sebelum memenuhi panggilan Allah yang ketiga nggih menika kematian. Muga-muga diparingi husnul khotimah. Josam brana wong urip ning alam donya, jare apa cobane ning senadyan to kapriye aja lali ngibadahe insyaallah. Hanu ruta berambang sak sen 5 sregep sembahyang mlebu swarga. Allahumma amin. Berambang sak sen 4 rasa sembahyang ya dilaknat. Alhamdulillah dilaknat alhamdulillah. Manik-man aja sambat piye-piye, aja sambat piye-piye yen ketun salahe dhewe. Wong urip pancen dicoba kudune eling waspada, aja padha salah tampa kula sadermi ngelingno. Matur nuwun.
Napa ingkang kula aturaken mugi-mugi wonten gina lan manfaatipun. Masjid Miftahul Huda dengan renovasi yang baru, mudah-mudahan saya tambah kathah jamaahe, tambah istiqomah jamaahe, tambah ayem lan tentrem uripe, sakinah mawaddah keluargane, sholih lan sholihah dzurriyahe, istiqomah ibadahe, husnul khotimah sedane, suwarga besok akhirat panggonane. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wonten kelintak-kelintu atur kawula tingkah laku tata basa ingkang kirang meranani penggalih panjenengan sedaya keladuk kurang duka kirang terap sila, wonten ingkang gelo, wonten ingkang tersinggung, wonten ingkang juwa nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah, kersanipun langkung barokah ditutup rumiyin kanthi waosan doa pangapunten ingkang kajibah doa Rama Yai sinten nggih Bapak Sumardiono nggih, pangapunten dumateng panjenenganipun Rama Sumardiono wedal sapa panjenengan kalaturaken mimpin doa kalenggahan dalu menika kula nderek tabarukan nderek ngamini donga saking panjenengan Yai pangapunten.